melu. Kaurusan panjenengan nganu Mbak jumeneng. Ije. Asmanipun sinten, Nek? Kula Dek Okta. Oh, Okta. Oh, Okta. Oh. Dek Okta. Saking pundi? Dek Okta. Saking Ngati Sleman. Gusti Allah, tekan Kulon Progo ping arek nyinden. Ulah nggih to. Oh, kedian iki. Mosok ajeng uduk sumur. Juga aja sumur nek wong iki lho. Ampun. Mbak. Ije. Wonten pangundutan lho. Napa menika? Dipun maos, jenengan sing maos. Dari Sinoman. Nggih. Kok budalan lho, Mas? Mosok njaluk budalan ngono ki nduk kepiye? Nek kaya alto kuwi. Oh iya, ini ada request pemani ati Gumbiak apa Mas? Gumbiak. Tulisan apa? Ya bener aku kasih maca Gumbiak kok tulisannya. Sekolah kemarin ana wong jenenge Gumbiak iki lho. Ya, Gumbiak. Ya. Gumbiak. Kuwi lagune dangdutan kae, Mbak. Memanik to? Nggih. Oh, tak kira nek menawa maniku sing dangdutan lho. Sing pundi to niku? Sik niku sik. Dangdut niku. Makanan niku sing pundi? Apa sing mari aku? Sing pundi niki Sinoman sing pundi? Sinoman. Sinoman. Mas. Mbak Mas. Sing nyuwun sinten? Joget ora? Kene. Pilihannya loro. Joget apa nyawer? Loro-lorone ya kita tunggu. Kene wae. Joget nang kono yo ora ketok aku Mas nyawang kowe. Lanjut. Isin. Lanjut. Isi. Njaluk dangdut Mas. Nggih. Wani piro? Manutmu. Waduh. Dene. Oh, kaya didi to ora. Ayo didi. Ono golek pedhisik kono. Tak boleh. Iya. Yo, Je. monggo Mbak, dipun pinangkani saking kadang-kadang Wiranem Sinoman. Je.
jam setengah siji sak lagu meneh ya no. Iya. Iki ana panyuwunan saka tokoh agama. Lho, sapa Pak? Tokoh agama sing nembe mirsani streaming ing dalu iki no. Wah, suatu kehormatan ya. Beneranipun Gus Wi iki tokoh penceramah ning area Temanggung kono Jawa Tengah. Yang baik kondang wah nek anggere ngejob kuwi saka esuk mangkat apa ceramah terus ngaji engko jam esuk awan sore bengi nanti 4 nggon iki di ayahi kabeh nek welok tenan ya ya. Saka anu apa jenenge piye ya wong-wong wis kadung tresna wong-wong wis ngawi jirasane karo bilanipun Gus Wi menika ngantek cara-carane digambarake iki nek dalang cara dalang iki kesen anugrah oh saking kondane to sedina sok ayahe ping 4 iki tokoh agama ning tlatah Temanggung kono iya lalu apa mak sik Lore Okta iki jenenge apa Elisa monggo Mbak Eri oh enggak usah apik Eri Mbak Eri sama monggo klanten jumeneng Mbak Supaya ya